datang masjid ke lokal Gunungan Sedoyo. Kasih hormat memperingati lahiripun bulan lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan man a'zamal maulidi kunni syafi'an yaumil qiyamah, sinten mawon ingkang remen ingkang gembira dhateng wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Menjang kalian Allah dipun paringi kenikmatan saged, dipun paringi kenikmatan saged kempal kalian Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah. Sama-sama, Pak. Sama-sama, Pak.